Wih, kawamu mesti ngunu oleh gue jelas. Ya Allah, Cak. Gue jelas oleh. Ya oleh tuh alhamdulillah, digowo norongkoli aku. Prongkoli? Iya. Puh, kon jaluk dikek ya pong rampok kowe. Tapi opo ning? Iku asil gaweane wong Jember ya. Iya, Cak. Masuk. Iku lho modele ku sangat-sangat apa ya, gak pasaran ngono. Karena setiap tahun iku berubah. Wih. Ya Mas, yo targone ku rada anu titik. Lah iki informasi mau iku ya cukup wong, cukup penting maksudnya apa? Bahwa berita itu menduduhkan bahwa produk-produk Jember ku gak kalah ambil produk liyo. Lah timbangane sampean mukena sik leren, ada ngono sing pamer lho. Tuku mukena, teko ndi? Tuku nang Saudi. Nek meneh sing teko ndi California. Padahal kadang-kadang yo gaweane Jember. Kan ketok pekoke ya. Kadang sisan kan uang iku ono sing ngomong, "Bu, cek larange mukenae ngono." Gak koyo mukenaku murah lho. Mukenae dhek lho kain spray sing digawe Cak. Iku sik kain spray sik ono motive. Lah yo wingi lho, kangen kan ngene nukokno apa padu tukaran ambek bojone. Tak rungokno apa kowe yo kok tukaran. Lah kate riyoyoan Mas, bojoku njalukmu kena. Lah terus lah kan aku ya wis nukokno bener lah kok bojoku ngamuk jarene aku gak sayang. Lah mbok tukokno apa? Lho aku kan jenenge wong lanang to Mas, kudu ngerti nggone wong wedok ben gak susah. Iki lak jaman apa udan-udanan. Ha tukokno jas hujan to. Piye kok mikire anak iku? Lah bojone njalukmu kena itu kok ono jas hujan ben gak kudanan yang ngono iki. Masyaallah. Terus kabene salat Id nggawe jas hujan. Kok ono nang tengah lapangan dhewe ya. Mending Cak yo aku duwe saran. Arek iku titipno nang panggen iki lho Cak. Hah? Masih yo pemerintah ngelarang mudik tapi sik ono ae warga sing maksa mudik nang daerah wilayah rayon. Koyok Jember nang Banyuwangi utawa Jember nang Bondowoso utawa nang Situbondo. Krungu kabar iki langsung ae warga sing duwe ingon-ingon langsung nitipno nang jasa penitipan kewan sing ono nang dalan Karimata Jember. Para warga iki wedi nek pas mudik ingon-ingonane gak kerumat. Mangkane cek nek aman akhire mele nitipno ingon-ingonane nang jasa penitipan kewan. Koyok salah siji warga sing jenenge Amin ngomong nitipno ingonane polae dheweke kate mudik. Kan mau lebaran. Yeah. Otomatis kita enggak mau disibukkan oleh hewan peliharaan, maka paling aman ya kita letakkan di penitipan hewan dan dokter ya. Yeah. Kalau bisa yang punya kompetensi memang. Yeah. Sawetara iku jare Siti Aisyah pengelola jasa penitipan kewan ngaku nek nyedhaki riyoyoan iki akeh warga sing nitipno ingon-ingonane nang panggon usahane. Akehe sing nitipno iki sampai mundak 100% timbang dino-dino biasa. Sakliyane dirumat nang kene para kewan yo diobati pisan nek pas loro serta dikei asupan panganan sing akeh gizine. Jelang lebaran ini meningkat banyak yang menitipkan kucingnya di sini. Ya meningkat dari biasanya. Biasanya kucing-kucing apa yang kalau di sini sih campuran om. Ada yang kucing biasa, ada yang kucing kesayangan juga. Gitu ya. Kalau memang ditempatkan di sini, terus kesehatan kucingnya, terus cara merawatnya gimana? Ya kalau memang kucingnya sakit ya dikasih obat, kalau perlu disuntik ya disuntik, kalau cuma kucing sehat ya dikasih makan. Sekaligus perawatannya di sini. Tim Liputan Jember 1 TV ngelaporno.